mojo pinanganten kali Bopo Somaroni sekali karo adalah kadang pisan Sutrisno. Semoga pakai lagu amarga live streaming yo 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 tutuk lapah lan Mbak Tara keparenga bedol sian mojo pinanganten kekali keparenga ngerapaken sian mojo pinanganten kali monggo Mbak Tara.
Jalan ya, hati-hati. Tara, tampilkan pesonamu Tara. Ayo. Pripun Jeng? Terusan iki. Nggih, ngaturaken wilujeng siang, Pak. Oke, leres ya, Go. Lah wong kadang. Sawanteng laladan Karanggondang, Kecamatan Pabelan. Leres, monggo nderek Gladiwano, monggo. Nderek ndedonga, nderek mangayu bagya, temanten kekalih. Mugi-mugi. Mantane pun mriku? Samping mriku. Lah nggih. Nggih, tak dongake nggih mireng kok, Pak. Sewanteng daleme Bapak Roni sekeluarga. Bapak Sumroni. Nggih, Ibu Sumyatun. Nggih. Pak Gepeng. Lah, oh gede kok Pak Gepeng ta, Pak? Gede kok gepeng ya. Apane sing gepeng? Jangan ngangkat Pak Basir iki sing gepeng kan maneh kok. Lah mbok apane, Pak Pak? Ju. Ki nak asma sing kawentar, sing terpapang neng ngendas, neng bokong apa kuwi engkel. Oh, Kuwi jenenge gepeng. Gepeng. Oke lho, terpampang cakar gemilang punya gawe dalam kurung gepeng. Oh, alah. nek kok piyane mboten gepeng. Mboten gepeng. Sing gepeng beda niku. Pinten larake-larake pripun niku? Ayo. Nggih, mugi-mugi teman kekalih bahagia mulya, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Siang punika sewanting mriki lumantar Sanggarias Desita Make Up saking Wonokerto Bancak Kabupaten Semarang. Leres. Sak menika Bapak Ibu besan rawuh saking pundi? Saking niki nganu, Mbak. Pekgo. Oh, saking Jogja. Nggih, leres. Oh, nggih. Keparing Bapak asma sinten? Bapak Sugianto adalah Ibu Harti. Bapak Sugianto tak Monggo. saling riyen ya, Nggih, Pak. monggo malah sembrintil Jangan nak. lah, Pak Sugianto kalian Ibu Harti. Ibu Hati. Monggo. Kok pesisiran iki piye to lah? Awang dhuwur menok, Pak. Jalan pintas. Ibu Giyanti nderek dingah. Alah, Pak Giyanto.
Anget lho tangane lho, Pak. Pripun tangan piye, Anget Mbak? tangane. Jan luar biasa. Nervous nggih, Mbak. Oh nggih, deg-degan mboten, Mbak. Oh mboten. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa berkah barokah. Sewanting Bapak Roni. Nggih, monggo. Pak Gepeng jan. Gampang Kelakon. tenan ngono kita. Jane sing Gepeng ki apane tak genah nisik saiki. Ngan ditangkleti, Mbak. Ditangkleti sing gepengke apane kok gepang-gepeng Ibu, derek tetungga, derek binga, sehat selalu berkah barokah. Panjang yuswa. Pak Gepeng lepina rak jan segitu. Kesel Pak, alhamdulillah. Piye rasane, Mbak? Tara, Konde ngasih. Gusti Allah. Piye kok cicilan iki? Tara, Golek lebon BR yo. kowe ciuman karo Pak Gepeng kuwi kira-kira Bu Gepeng kok cemburu apa ora? Bu, sak menika cemburu mboten? Mboten. Oh, Padha kulite nggih, Bu nggih. Riyen nggih tetak. Pak, sak menika sing diregengaken rencang-rencang saking nyulam badak. Kidul desa. Wah, pimpinane jan Tonggo dhewe. guyu wae. Ngaturaken sugeng dahar ugi kangge para tamu ingkang kinurmatan. Sampun dahar, Bu? Alhamdulillah nggih, menawi meteng dikebuk ampun batin nggih, Mbah nggih. Wis sepuh kok derbine iki. Lah menawa. Siang punika kok didenekke Putri Demas Satra kembar cacahe 4.000. Lah, iki jatahe sing ngurung nyanyi sapa iki? Dialah ya nanjake penyanyi ndak gogok gugak angop wae. Ayo. Mbak Dian, soan teng Karang Gondang wah jenengan lumantar nyulam badan. Nyulam badan. Nggih niki keregangan swasana pengantin nembe ganti busana. Nggih mboten ngantuk digayangke kali Putri Demas Satra kembar cacahe 4.000. Oke, niku. Wajib goyang ya. Oh goyang wajib. Wajib. Pak Gepeng makanya dia kula goyang. Terus mesam-mesem pokoknya. Pak Gepeng jatahmu. Jatahku. Sing disukani. PP apa? Sing perawan ki lak iki. Siap digoyang. Oh ada kakakku yang gendut. Suka kamu? Mas, mau mimi mas. Tuh, Panjang tenan ya. Dicedai. mau mimi enggak mas? Oh, ini dari mana? Salah tiga apa mana? Oh iya, jalan kenal. Itu sudah jinak aman. Ayo hati-hati lho. Mun mboten berakon.
jatuh cinta Mbak Kakung goyang boten Mbak Senyum manis Yo, yo, Dia manis kali mantan Yo. oh la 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 bres Sepanjang Senyum tipis dan rupawan Dia manis kali mantan Maafkan terbayang-bayang ibu-ibu goyang Mbak Ibu-ibu DPR Tangan di atas. You want me better? Kewangi masalah, Dek. Hey, hey, yo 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 godahan kabeh tanduk berapa oke Ayo Mbak Tara. Bete apa? Biar sini mempesona. Yo. Apa? Yo, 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 yo. Cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Raga apa? Kapankah kita berjumpa? Ora sampe. Menawan, dia manis kali mantan, maulah terkesan sepanjang senyum tipis dan menawan, dia manis kali mantan, maulah sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah ayo tangane gobrak Oh, alah, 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 alah. Ayo, ayo. Rasa panas tenan. Neh. Oh, neh. Nak kuat loro kuwi, Mbak. Nyuwun lemo. Ayo Mbak Tara.
Menggah tenang ta guys. Oh lah ngasih plotrok. Oh, isine kok ngono ki mau to. Sing disumpelke kan iki mau to. Oh. Awas bali-bali mabuk kok Mas. Tara, karo njaluko tambahan apa karo Pak Gepeng? Ngatos-atos lho Pak. Aduh, malah kena iki. Pak Basir mah kena iki malah niki. Kojor. Nggih Pak Roni, Pak Gepeng kula suwun jumenenge mangga. Monggo Lah. jumeneng Pak. Ajeng mandap napa mboten? Bu, Pak Roni kula izin mandap ya Bu ya. Ya Pak. Yang Pandoro. Tepuk tangan untuk Bapak Sumroni. Monggo. Manis hati. Mesra tenan padahal. Rasa kangen kang limuti lintang bulan dadi banjir ubayani datang amrin jani Entuk saweran rumah biasa. supaya mati Mas. Ibu joget boten. Wong ayu tresnomu kinarya tampa susah jroning batenku. wong bagus antep narasa atiku tresnaku tulas renitaku Ya. Senadyan Senadyan. baju segara tresnamu ora bakal serno. senajan nyawa angkat sakaraga istrisna tapi dipisah Bapak, mangga sekarang sarengan Bapak. Mandap. Saged boten. Nek mriki boten napa-napa. Iya. Siar pantoro hati mung eling manis sing janji ubayane bisa duweni marang sliramu sing tak tresnani. rasa kangen kang limuti lintang bulan dadi saksi ubayani datang amrin jani Janji supaya mukti
sebaya pati. Yo. Wong ayu kinarya tamba susah jroning badanku entek Rasa hatimu tresnaku tulas sening kalbu senadyan ngaruni banyu segara tresnaku ora bakal serno senajan nyawa loncat saka raga yo Yang pantara ragni mung eling manise janji Pak Janji ta kayane bisa anduweni marang sliramu sing tak tresnani. rasa kangen kang limuti Ayo. bulan dadi saksi kayane datang angin jani janji supaya bakti supaya bakti Pak Roni Gepeng masalah ya. Tresnomu kinarya tamba susah jroning batenku wong bagus andhet rasa hatimu tresnaku tulas sening kalbu senadyan ngaruni banyu segara tresnaku ora bakal serno Senajan nyawa loncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. yen tresno ora bisa dipisahno. Matur sembah nuwun lho Pak. Burane ampun dados penggalih, aja cemburu, ora iso meteng gur padha kulite. Pak Basir, aku diuleng nganti bereng. Sambat Pak Basir. Ayo. Ajeng saking unjukan. Wilayah ya. Ajeng saking unjukan mboten? Kedaluwarsa. Oh, ajeng ngesake. Wah, daleme pundi niki? Gajian pundi? Gajian iki Oh, Sukoharjo, sehat berkah panjang yuswa, panene akeh. Pak Roni, Ibu Roni, kula dereke pinarak inggil monggo, matur sembah nuwun, Ibu. Ndang wis entuk es. Gapyak. Pak Basir, piye, Nduk? senajan kripik gedang kripik telo, Iya. manten sarimbit ya kurang sithik, Mas. Heeh. Orang sak piro? Orang sak nil. Kek nancepke cunduk mendul. Iya iya.
Ketok iki ya sak lagu ya Pak sak lagu. Basir. Cukup, Nduk. Iki dijumbuhake adoh-adoh saka laladan getasan kono tumancep ana ing Pabelan Karanggondang. Aku kurung info saka Pak Gepeng iki jare Tara dina iki luar biasa mergone yen to biasane 750 ana ing dina iki jare 1.500. 1.500 piye niku panjere. Karo Nduk. oh dalam Saiki iki 1.500 panjere. panjer Pak. Jan-jan sok tambah laris Melejit mengko. ya. Alhamdulillah dongane Pak Basir. Iya. Tanggal 11 kula aturi saparan teng ngene kula sedaya mawon. Wis tak program. Oh, ngaten. Mau 1.500 iki panjere. Panjere. Banjur pelunasane iki pira, Nduk? Kula saikhlase Pak Roni kula mboten ngarani. Kula ngono. mriki iki ya peseduluran. Nak kon milih Milih napa? sedulur karo duit. Ya, kuwi logika. Nak kon milih apa nih, Nduk? Sedulur karo duit. Heeh. Kula milih sedulur. Milih sedulur. Sedulur ning isih ana lanjutane. Apa? Sedulur sing duwe duit. Sedulur sing Ya duwe. Nak padha. go karo MC nino aku ya ora. Wong ya guru MC iki lek ya modal. Iki karo ngenteni Sri Pinanganten ben paripurna anggone ganti busana diaturake sak lagu dhisik monggo. Ben Nggih. jempuk karo kahanane iki Niki, gantian oh, duet lebih karo dahar. karo Dinda madangmu laren Nek sik. dijan ben dahar lho mesake lho Pak. Ora apa-apa. Cah cilik mbok pulo saka. Iki 600 dhewe ya. 600. Biya berkah barokah ya Nduk Cahayu. Plus campur ndilati knalpot diesel. Ayo ledeng cangkeme. Nggih Pak Yai Pak Haji sakmenika namung ngayahi karya golek pangupa jiwa ingkang berkah lan barokah. Iya. Nak mboten tanggapan ing omah ya ngarit. Nduk, Dalem Pak. iki dadi wanu ditepongake. Ngaten. Tara. Tara. Tara mung werdi apa? Nggih. Keparing asmane kula udil munggah tekan sirah Tara. Udel munggah Tara. Udil medhun tekan tungkak. Heeh. Waluyo. Waduh. Nduk Cahayu. Dalam kakak. Nyambut gawe ting siang punika aja angger aja asal. Iya. Sakmenika piantun-piantun berbudaya sakmenika Nduk. Nggih. Dadi aku arep jangkah ngene wedi Nduk. Terus nek ra jangka piye? Ayo po yo mumbul. Nggih sakmenika jadi sukani lagu napa ingkang jumbo kali suasana ning maing mawon? Oh nggih. Manut. Ngenten, Mbak. Oh, mandek sik, oh. Heeh, prit-prit ngono ta. Ora duwe, Oh, iya. ora duwe. Mandek sik. Mandek sik. Sakyeng katresnan
Kenyo manis sesotyaku. Sumpaing ati sayang tansah sandingan kakatyo mimi mintuno setyeng katresnan. Bojenku sayang anggih kangelan Prebisa ngasempeten untuk jadi Sinek sendulan kekencaring rapi Durit jagat bareng lawan si reki Natah langrenggo tresno nyanding sliramu Kenyo-nyone sesotyaku. Sumpaing ati sayang tansah sandingan kakatyo mimi mintuno setyeng katresnan. Bojenku sayang anggih kangelan Prebisa ngasempeten untuk jadi Mengatakan menggah gojengan saking sang subuk apabila anggenipun kegojekan wonten kirang subus itu mawantu-wantu nyuwun lumun tesih alkepase pangaksam. Sabarawu ingkang hanggung amas tutik diwaten babayan katampen lumados ing adicara ingkang sajipun nun inggih Hastumoro utawi waosan tunggu wontene ingkang piniji minangka paring donga nuwun nggih panjenipun Bopo Kasri. Paremepunju dumatengipun Bopo Kasri sasana bibit swasana kasumanggaken. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Amma ba'du. Wonten asanipun para rawuh tamu undangan saha Bapak Putih ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala dene ing siang menika saderengipun paripurna anggenipun Purani niki ing dalem kawula salah ngucapaken menapa ing dados sekajat panyuwunipun Mas Murani sakeluarga ing siang menika nggih menika ngedaraken sedekah sepindah Pak Suwari sakeluarga tansah nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi Allah Subhanahu wa taala berrahmat dumateng saking keluarganipun Pak Suwari rumah dumateng sedaya warga ingkang dipun suwuni bantuan tanahipun wonten ing inggih mugi-mugi tansah pinarahayu wilujeng Buat dalan pengantar suwi salam lamin pun ini kata kaping lipun nggih ngwontenaken tumpeng jejer menika wis mugi kangge mlujuga nggih menika putra temanten sekalian ingkang dipun paringi nami nggih menika wahyu muamarah pikanto pikanto masa Muhammad Khairul Rizki ing mugi-mugi anggenipun seduhan menika tansah nampikan kuasa Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kelancaran kelancaran mboten ngantos kahaken inen mugi-mugi tansah pikantuk menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah aing udan menika nyuwun tambahing berkah pangestu dumateng panjenengan sedaya ingkang dipun aturi Allah menika mugi-mugi tansah dipun paringi jabatan Allah Subhanahu wa taala kanthi lantaran doa monggo sanan kawula dherekaken saderengipun kita doain maul suratul Fatihah sepindah mugi saged barokah utawi nambah biayai menapa ingkang coba nyuwun Pak Semurani samring dinten menika tansah dipun ijabahi Allah Subhanahu wa taala diridhoi awal sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wal walidayya wa li jami'il muslimin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرجيم اللهم صل وسلم على محمد وعلى محمد شهد الأول والآخرين بسلامة الله تبارك وتعالى الصحابة رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمدا نعم حمدا يوافي نعمه ويكن مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجل وعلي من سلطانك اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد صلاة تنجينا في جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهر من جميع السيئات ترفعنا عندك لا ترجع ولا تبالي من السخطيات من خيرات الحياة وأبدا ممات اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك من خير ما سأل سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ونعوذ بك من شر ما سأل سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم إنا نسألك مصيبات وكل ما من كل بر والفوز بالجنة ونجاة من النار وعفو عن اللسان ربنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم يا رب العالمين matur nuwun dumateng para paranggas sedaya nggih sampun duweni kangen lantaran doa menika mugi-mugi putra teman-teman sekalian tansah dipuni ayam tenang keluarganipun paring sembaripun tansah bena kedodonan abilipun nyakena tambang awal dumugi sakhiripun ini kawula anggenipun mimpin wonten kerangipun nyuwun sambutan sami kula semanten wabillahi taufiq wa hidayah aku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kuing panuwun ingkang tanpa pinten kunjuk dumateng panjenengan Bobo Kasri dalah panjenengan sami menggah bantuanipun waosan tunggu mugi handayana dumateng sehat mojo pinangandir kalih anggenipun lumban wonten ajayan barasan agung tansah guyub rukun
ayem tentrem atut runtut rahayu ingkang tinju bagyo mulya ingkang sedya basuki ingkang kaestimiwa gagah ingkang jumangkah saha dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Sampun paripurna pahargan para menika dhumateng panjenengan Ibu Pangatusana keparengahan jengaraken sen pojo pinangan dari kalih saking palenggahan tumuju wiwaraning pawiwahan ingkang kader para mangsa saperlu ajawat asta dhumateng sang yaning para tamu. Kondoripun para tamu ingkang hambung ati sabret hambung dherekaken sugeng kundur saha ngaturaken agung panduan ingkang tanpa pindhan. Mugi para tamu tansah suka rahayu yuwana walaya ingkang pinanggih. Kula ingkang parinsaken lumados sing adicara menawi wonten kusaning atur saha keng suba sita tandang tanduk toto krami hambung ngangkuraken jenggo ngelingaken karna kapan doa warasta ingkang awit boten sula saha nyuwun lumantar agung bangsami kanthi hasasati jaya jaya wijayati widodo nir ing sambikala. Akhirul kalam Fatih taufik walidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sawetahipun kasebut para kadang New Ramadan.
Sababaring paripurna laksitaning tata upacara wisudan tali dharma panggisirat maja pinangambien pun Denok Ayu Wahyu Umi Muamanah kalian pun Bagus Muhammad Khairul Rizki kapungkasi kanthi mangestungkara kundurnya para tamu kadherekaken lumantar lelagon pepeling mugi kundur panjenengan ngantos dalem soang-soang mugi tansah ginanjar kawilujengan tansah pikantuk panganti panjangkung pangayomane Gusti Kang Murgeng dumadi mugi lulus raharja. Wis arep bali. Wis ndelok sangu Mas Yanto. Oke sangu TPA. Ya. Engko di TP ya, Nduk. Nggih. Sinambi menghadirkan kontur panjenenganipun para tamu samawis saking para kanca nyulambada. Wonten ing kalanggan menika makarya senarengan kalian Ar-Ramadhani Multimedia Visual Audio ugi Double J Sound System Jumeno Justice ya menungsane sing ndi oh iki Jumeno Justice ugi kaling Desita Make Up ingkang wingi saking Laladan Wonokerto Bancak Cocok Lampah Subo Manggolo Nduk Tara Pranototoro Kondang Kaloko Ki Junedi Muda Carita siji mau Juremi juragane kayu mosok arep barise iki nggih nderekaken kondur panjenengan kadherekaken sanepun para kanca New Lambada Campur Sari atur panglipur meyak spining swasana Dian Rahma karo Nawung Krida lumantar Bolo Konco Karang Taruna Karang Gondang Punya dan juga tak lupa diucapkan selamat datang kembali untuk rekan-rekan dari Mbak Wahyu Umi Muamanah selamat datang Sugeng Rawuh dan juga ditunggu atensi panjenengan tentunya ucapan terima kasih matur supanuwun rawuh panjenengan untuk memberikan doa dan restu untuk mempelai berdua Mas Jito orang Eris ya. Baik kali ini satu tembang persembahan bareng dengan konco-konco New Lambada Campur Sari kerja bareng Double J Audio Sound System Ar-Ramadhani Multimedia Visual Audio dan juga dari Desita Make Up ada Dian Rahma New Lambada untuk Anda Apa Iman? Ini Mbak mau nyanyi dulu jangan pulang dulu. boleh habis ini ya konco-koncone Mbak Wahyu. Wahyu. Delokane Wahyu apa Umi? Oh iya, manut Umi. Rasane kang
You Lambada Double J Audio Iki lho Pak Ramadan Ultimate Yesita Make Up Ya oke Dian Rahma, terima kasih matur suwun buat satu persembahan satu perform untuk panjenengan semuanya sembari menunggu dan juga menemani dari segenap keluarga besar dari Mas Sumroni atau Mas Gepeng di hari yang sangat berbahagia ini, momen-momen yang sangat indah yang tentunya tak pernah terlupakan dan juga momen yang jangan sampai terulang kedua kali. Baik, lepas kita menikmati satu tembang manis bareng dengan Dian Rahma, kali ini akan saya coba satu tembang wajib dari saya Mas Medi. Tetap tak tega. Arab Bali tak tega. Moga bariki jadwale somo gawe tolokan dukuh weru nggon nggoge terus nang ndi mau tambangan terus kowe nang ndi mau. Ha iki yang iki nang tambangan. Nah niki ora ono bayaran iki. Monggo Mas Yanto menaturaken. Tak tahanku melihat dia yang dicekam penderitaan. Istriku sukar melahirkan, tangisnya sungguh memilukan.
Dia mengadu kesakitan dengan cerita yang tertahan-tahan. Dia mengeluh putus asa, tak tahan lagi menahan sakitnya, tak tega, tak tega. Ya Tuhan, apakah dosanya sehingga Engkau menganggapnya? Jadikan aku penggantinya, janganlah dia yang kau siksa. Iya, kita tinggalkan satu tembang ada tak tega, tapi dari teman-teman Mbak Umi. Oh, baru foto. Baik, baik, kita tunggu sejenak. Ya, ini baru foto, nanti kita berikan satu kesempatan untuk teman-teman dari Mbak Umi yang mau menyumbangkan suara emasnya. Ikut serta Bang Ayu Bagio untuk membeli berdua Mbak Umi dan juga Mas Muhammad Khairul Rizki. Iya. Lambaikan tangan Anda bila mana tidak kuat di kamera. Oke. Ya, baik. Di antara beberapa rekan ini, Mbak Umi, di antara teman-teman Anda ini sing biasa nyanyi sopo iki? Oh, kabeh. Cocok. Oke, siap. Info. Karang Taruna dimohon untuk foto. Mumpung rodo salin gitu. Mumpung jek wajahnya ganteng-ganteng. Dipersilakan monggo. Sebagai koordinator dari Karang Taruna Mas sapa? Yo Mas Rizky juga ya. Monggo dipersilakan untuk konco-konco Karang Taruna untuk mempersiapkan diri untuk foto bersama. Yang mana tadi teman-teman Mbak Umi yang mau nyanyi siapa? Mbak As yang mana Mbak As? Yang ini. Oh yang ini. Gimana Mbak As mau nyanyi? Oh enggak mau. Oke. Ya wes nak ora gelem berarti kembali ke laptop. Atau barangkali dari konco-konco Karang Taruna yang cowok, yang cewek boleh, atensi Anda yang mau nyanyi boleh. Sembari menunggu persiapan untuk foto keluarga. Sopo konco-konco Karang Taruna sing main nyanyi? Sopo? Lukman. Lukman. Ayo Man, Lukman nyanyi Man. Kok karo foto ora apa-apa Man. Piye? Ayo Man, kene Man Lukman, ayo Mas Lukman. Engko ora apa-apa kok karo kanca-kancamu foto, kowe karo nyanyi. Apa sak daerah iki Lukman kabeh? Oke, baik. Sementara waktu tentunya masih setia menemani dari kanca-kanca Lambada untuk menjalankan semuanya di siang berbahagia hari ini, Mang Ayu Bagio, Mas Gepeng untuk menikahkan putri tercinta. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga sing ayam tentrem Bagio Mulyo, keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Kita kembali panggil Dian Rahma untuk Anda. Tio, main yang diwe. Dan rumah aku lari sepol. Iya, Mbak Dian, ternyata dari beberapa rekan belum ada yang akan bergabung, terkhusus spesialnya untuk konco-konco dari Karang Taruna. Betul sekali. Iya, kita sementara waktu kembali dengan beberapa tembang untuk menemani dari konco-konco Karang Taruna dan juga dari keluarga besar Mas Roni atau Mas Gepeng. Di belakang Tak Tega ada lagunya apa Mbak Dian?
Iya, ini belum ada request dari Mbak Mas Karang Taruna? Hah? Oh belum. Oh belum. Oke, kita kasih tembang yang Pak Medi. lagi viral Mas Medi. Angkoso negarane ya. Pak Mendi. Negara angin. Ya bener negara angin apa? Nggih, Oh iya. Ya. negara angin. Monggo penaturaken. Jangan libur mas-mas dan mbak-mbak Karang Taruna ya. Sambil dibuka atensi yang mau nyanyi dulu jangan malu-malu. Mumpung Yul Mbak masih di sana. Goyang bareng sini yuk. Konco-konco Karang Taruna dipersilakan.
persiapan keluarga besar Pak Gepeng dan keluarga besar Ibu Sumiatun. Sambil goyang mas, enak goyang Dipersilakan apa-apa. untuk Ayo. mempersiapkan diri. Dari keluarga Pak Gepeng, silakan untuk foto terlebih dahulu. Negoro Angge. Satu persembahan tembang yang sangat luar biasa untuk menemani dari foto-foto keluarga. Kembali saya panggil dari keluarga besar Mas Gepeng, keluarga besar Ibu Sumiatun dipersilakan untuk mempersiapkan diri. Saya mau nyanyi siapa? Monggo mas, Lukman. ayo ayo. Wis Mas pokoknya kan Lukman. bareng-bareng, siji loro telu papat lima bareng ora apa-apa ya. Heeh. Mas Ya sing Lukman. nyanyi loro, liyane joget ra wis ora apa-apa. Yo, Ayo, lagune Mas. apa? Lagune apa, Mas? Mas. Mas Lukman. Ya lagune apa? Lagunya apa disiapin dulu apa? Duet oleh dhewe yo itu. Gala-gala. Oke, gala-gala. Ya, ya, ya. Dikancani sing joget 6 apa 8 los ya. Oke, ada gala-gala monggo Mas Yanto Sumedi. Ayo Mas Lukman. Ayo Mas Nyanyi. Iki mau coba nyanyi loh, rapat-rapat. Pasukan goyangnya yo dari Karanggodang. Kembali padamu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Alam aku menanti, menanti memandu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tak terkira Ini segala-gala karanya.
terus teman Mas Nukman, Mbak Dian Rahma. Anjay, Mas. Hari ini hari yang sangat bahagia, momen-momen yang sangat indah bahwasannya 3 in 1, 3 dalam satu acara. Betul. Yang pertama adalah Walimatul Urus, pernikahan dari Mbak Wahyu Umi Muamanan dan juga Mas Muhammad Khairul Rizki. Yang kedua sekaligus acara Walimatul Akikah. Oh, Dan iya. yang ketiga, Ketiga? ini sangat momen yang sangat indah. Mohon maaf Mas Gepeng tadi lupa, seharusnya di tengah-tengah acara, namun nggak jadi masalah. Sing di rumah lali, dalam nganten ya lali. Oh, napa nih Iya, Mas? ada salah satu pesta atau perayaan ulang Ulang tahun. tahun. Iya, ini ulang tahun yang keberapa Mas Gepeng? Mbak Umi? Oh yang ke-23. Baik, kali ini kita berikan support, kita berikan doa, semoga diberikan panjang umur yang berguna bagi bangsa, negara dan agama, diberikan suatu kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin. Semua keluarga bisa untuk merapat. Maka semuanya berkumpul di depan panggung untuk besar Bapak. Sebagian karang-karang boleh. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, permohonan dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Mbak Umi. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Persiapan untuk potong roti. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, ngemoda dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, Kita kasih tepuk tangan yang meriah. sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang. Cium, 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 cium. Selamat ulang tahun sekali
pasti spesial buat siapa? Kasih rotinya kepada siapa itu dia. Kasih ke ibunya, kasih ke ibunya. Balik ke bapak. Bagi kuenya, Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, selamat hari ulang tahun yang ke-23 untuk Ananda Wahyu Umi Muamanah. Semoga menjadi pribadi yang berguna bagi bangsa, negara dan juga agama, diberikan suatu kebahagiaan dunia dan akhirat. Akhirnya Amin. dikenal keluarga besar New Lambada Ar-Ramadhani Multimedia Video Shooting Double J Audio Sound System pamit undur diri atas segala kekurangan dan kesalahan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.